Loh, kok linggo? Lah ya gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ra kuat pokoknya Mas Kesgani ngadeg sedikit ora wis. apa-apa. Lah ya faktor U ya berarti. Arep linggo ra apa-apa. Faktor Niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni betene lempoh rasa. Lah wis tak ngadeg aku. Nah, Ayo, ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuruh netizen. Nggih, ho Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Ayo wis lali to Pak Oh, Dik. lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih alih Pak Naryo sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ya Ah. tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Nage binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah Mas sehat. Gading? Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak, Piye? nyerak. Warono sik Pak Dik. Aku Wis marai, lali. aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Ah, iya, Salaman. Salaman sih. Alhamdulillah. Gini-gini. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lintang Alhamdulillah. sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom. nom? Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih, alhamdulillah. Loh, sehat. beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lah ngene. kalau karo aku mau lembut ih. Lembute piye? Iya dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya Mbak Tatin, ya Mbak Tatin. Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Tenggalu. Yo. Kok iso ngono ya? Tergantung. Ya, saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Yo ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Dalu. Malah saya ri. Saya penting salaman sik wae. Lah, iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tos, ya. tos. Oh, beda. Ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akio. Piye? Kasih sayang bobal kok. Wis mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. konco banget Konco dadi nek banget. terlalu konco dadi plek. ngono. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis. Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Ah. Nek koncone kental kan ngene iki plek. Ora. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek karo kowe gak. Ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak. Iya beda arti piye ah mang menit kowe kok. Plek. Ora dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih. Gading Nggih. wonten Pilangrejo. Pilangrejo. Nggih. Nek kok nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Pak Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin semuanya Iya. rawuh alhamdulillah. Sedaya perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang semua. pulang dari Masih Pulang semangat ya. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, dari Lis? IKPR. Apa? IKPR. IKPN sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilang Rejo. Keluarga para Pinjam tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya. Kuwi iki dadi Isen-isen watawan ke tuku. ora. kuwi iki wis dadi watak. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok ya. Ora iso ya. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga wis. kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat
keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh iya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya, Amin. dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya oke-oke, blublak, Gini, gini, blublak, yo. bludak, Bludak. tumplek blek oke penonton dari tahun ke Tumplek blek. tahun. Yo, tumplek blek Tumplek blek blek. Sablek yo. Tumpek. Tumpek. Tumplek tumpak blek. Tumpek. Tumpek blek. Masa Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Iya. Gade. Part 2 ya Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa iki. Nobar nganggo layar gede, layar tancep ya. Layar Tancap, tancap. Angel Tancep kok. kono. Kene tak larasi ke Apane? tutuke. iki yang Ya, di ora, streaming Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai nuwun. dalang Favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rana ya. Bintang tamu Kisban Dremes lho. ono. Bintang tamu favorit. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping piro? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Ya, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau nguji wat nggih. Ya enten Mas ujian. Jate. Ini kita saya kata iki lho. Oh, lagi diboco mawon. Ah, nggih Dibaca, padahal dibaca. Diwoco. Masa Bocor. penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki bludak bludak kok bludak kae. Kok sesuk iki sinau basa lis. Kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan Iya, ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pak ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum sane super. Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah lah kapisane jarum Elisa. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wes ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wes ngono ki kok aja njaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alangku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. pawenang. Iki sing latih aku, Ini Tim. bagus-bagus, ha? Sing latih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok. Ngelatih nggon sarune iki lho. Yo. Ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Gade. Sindennya juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah dua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wes bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik lorong kok dikenal kengko. Iya. Ya, Menika napa Mas Iya. Gading lagune? nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefans banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah, wacana Jan lho salah dhewe Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. wis diwaca sik. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat.
Ya. Oh. Jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong iku kudu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Mbah. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. Ya. Semoga diterima dan dipakai ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun Iki surat cinta Gun apa, Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek siramu Ini bunek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Nah, niki, Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Gading gitu loh Mas. Oh, arek yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol. Nah, ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet tak? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus. Salah nggih, Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. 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 Terima kasih ya. Ya. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyuwun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh, sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Sinten? Nolawikan Tioso. Putra Pilangrejo sampun kepareng nyawer 500.000. Wah, edan. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh, Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garenge satu mengko. langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua prahmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Sinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tioso putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi rimen Mas? Ujiwat malu Mas. Pejiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, pejiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun pramen seminten edan dipinangkani Mas Gis. Wah, jan. Poin tin. Kalih Mbak Tatin nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho tin 250 mbak aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Ya, Lintang. monggo. Tak dadekke mantuku kok Lintang iki. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning
Ya sip suarane Lintang kalah lho kowe Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Lah iso no. Piye tak kempit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku, nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira iki? Loro-loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa Lis? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke, Aja lali gregele. siap. Kadepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Sudah Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati. Sip ta? Sae boten Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. Omonganmu kepenak nih kok. Rasaku deg-degan to, Lis. Apa sae? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po sae. Napa Terus sae? bar kuwi monggo. Bapak ibu ini Ya sae. Elisa monggo piye? Sae po napa sae lho, Bapak ibu Monggo ndang sae. mangkat kono. Heeh. Den aku ki Ndang sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap. Den. Lho bapake lho tiang saya tau. Ayo. Ya Mbak Lintang ya. Monggo. Duet kalau Giswan. Mani ujiwati yen angga ketlati anjinjin alisi sesapa wani lancir kuning ngang sama
Sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Koteng. Engko rampung wayangan melu aku teng nang Sapa? Budi Kelir. Jenenge Sagon Teng. Koteng. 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 Oteng, Saya oteng. tahu kerupuk koteng. Koteng. Ngomong kono sesi perkenalane, Mbok. Perkenalan nang Budi Kelir lho ya. Tak kekrek. Sio-sio. Ora masih kayak iki sik laden nyampluk gong. Oh, tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Terus Mengke tiba ke Jayawana ya, teman-teman Pawenan. wah, jos. Jaiwono, ayo notasine dibuka. Kesan pangpuntonku upamane sekar ojo ngasih layu angga cecundungku aduh Kang Mas Musti upamane tancing mesti nari semon bisa nyawang sakamu kangang lamlepi irmune jempelansa hanya nyonggah hati eman kasaku maniman saya warna Jaewono, ayo. Coba Mas Gading ya. Jaewono, ayo. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jaiwono nanana. Salah, aku tuh digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswan ya. Jaiwono poyang payang